Nah, beduk. Poso beduk iki disebut patuto utung wirsa. Poso kowe tuwekan ngono poso beduk ngono. Dan aturannya Aturannya beda. sekuatnya sampai Kuatnya, Bos. Kira-kira. Wis rasa poso poso wong kowe poso beduk. Lah sing ngatur dalil nabi enek nyatanya. Sing penting niate ya, Pak. Lah niate berarti Pak, kadang ngasani wong lek poso beduk ya lah. Ah, lah iya. Lah apa beduk poso neng. Latihan. Latihan. Bareng anu poso nyore. Iso soalnya apa tenan. Mbak sing kok ini kuwi ndak. Sone lir panggono. Nah, mbak kali lho bangsa. Lagi. Pak tes. Aku ya diisi. Tas. Ayo, apa bro? Apa rai? Apa rai? Gas ini.